Ciri-cirine demit sing patut ditiru. 1. Tuyul. Isih cilik wis mandiri, iso golek dhuwit dhewe. 2. Kuntilanak. Seneng susah panggang guyu ngakak. 3. Pocong. Kawit biyen meneng wae. Ora obah, soale nek obah medeni bocah. Klambine ya ora tau ganti, ya ora tertarik karo fashion utawa gebyare donya. 4. Jelangkung. Tekane ora diundang, lungone ya ora ngeterno, soale ora gelem ngrepotne demit liyane. 5. Gendruwo. Lah iki ya mung siji iki, demit sing paling istimewa. Rupane elek, ambune lebus, medeni pisan, tapi sipate sabar. Buktine gelem nonton videoku nganti rampung.